turu po. Turu, lagi merem. Lho, ya wis. Yo aku mung ngelingke kowe. Pirang-pirang dina ya asline aku duwe rasa sujana marang sliramu yen pena cedhek karo Sidik Wancana. Halah Mas, lapose kok atik duwe rasa-rasa ngono. Wong aku iki lho bojone sampean, wong aku yo duwe anake sampean iki lho anake sampean. Kok sing duwe pikiran koyo ngono ae. Yo aku Mas yo gak duwe pikiran kaya ngono nanging atiku sik cemburu, Dik. Alah, cemburu. Yo gak apa-apa Mas, daripada gak cemburu. Lek gak cemburu ngono kan tandane gak cinta. Iya mangkane kuwi. Teko cintaku kuwi, kowe aja ngalih teko aku. Aku ini loh juga cinta padamu. Mosok, Dik? Saiki yo. Salah, iki anake lho sik cilik. Engko lek iki anake 9 wulan aku meteng 3 wulan piye? Nah iya titik-titik ae. Iki rada gede titik, engko maneh titik. Pokoke meneh-meneh omah-omahan awak dhewe duwe anak 7 ya, Mas. Itu. 7. Aku pengen duwe sing akeh ngono lho, Mas. Wis sampean gak usah cemburu-cemburu ya. Wis tak kandhani. Aku iki wis tresnoe mek sampean tok, Mas. Sing masa lalu ya biarlah berlalu. Tenan. Tenan, ndak sampean sayang aku beneran apa ndak? Loh, lah aku ya tresno marang kowe. Lah ya aku ya tresno marang sampean. Lah iya mangkane kuwi. Awakmu kudu marang aku tok. Ning atimu kudu ning aku tok. Iki atiku mung sampean, Mas. Sik gak percaya ae. Wis ayo nek gak percaya. Ya apa? Yo wis ora usah ngono. Aku yo bakal nglakoni sing bakal tak lakoni ning dinane iki. Iya ta? Yo rada nyedak ngene lho, Dik, ben ketok tresno. Ini iki bojo ijenan ditinggal. Sampean ta gantian. Yo ayo. Sidik Wancana ora samar babar pisan. Ya. Ora ana udan ora ana angin. Sing tak goleki sing tak teni teko dhewe. Olehmu tumindak sesuangaran. Olehmu tumindak gawe kapitunane liyan. Yen bisa cukup sakmene wae. Desa madesa wis cukup mbok gawe geger mbok gawe gedang. Sidik Wancana merpeki lakumu kang baku supaya kowe bisa leren tumindak sesongaran koyo ngono. Sidik Wancana. Yen sing tak lakoni kuwi pancen bener. Kuwi yo kang Mbah. Loro rasa loroku. Yen sliramu duwe rasa seneng marang bojoku. Kowe kena sejuna. Kowe kena cemburu. Ning aja nganti liwat wates sing kaya ngono. Biyen-biyen ning saiki wis duwe bojo kelawan
lawan kuwi, aku ora bakal njak, aku ora bakal ngrusak pager ayu. Ya wis. Dek Wancana. Yen pancen ngono karepmu. Ayo tanding yuda ning kene. Adu kasunyek teng. Kowe apa aku? Engko Wilis. Tansaya suwe, tansaya umpak-umpakan. Suaramu kaya-kaya bisa ngraji angin. Sidik Wancana minangka Mintasrayane lurah. Ning desa kene yen bisa disandet cukup sak menahe tumindak sing kaya ngono. Lamun kowe duweni tumindak sing kaya ngono kok bacotke pantes tumpu oleh tutup pacul coplok oleh tanding lawan kowe tetandingan lawan Sidik Wancana. Ora eman-eman bojomu. Dek Wancana. Ora meneng keman digopot keman. Yen wis dadi kasonyatane tanding yuda ning kene. Kaya ngono. Yo. Gawiles, Yo. ibarate lamun ilmu saka mangsaku tumindak kaya ngono wis pepet ilmu. Semono uga Sidik Wancana wani nungka lakune Rengga Wilis. Ateges wani setor nyawa. Ayo. Yen kowe nggone Aji Jaya Kawijayan, tamak nang nggone Sidik Wancana. Genti ta. Yo. Yo. Kandel kulitmu. Yo. Dek Wancana. Piye? Sek duweni krentek bacutke tumindakmu sing kaya ngono kuwi. Rangga Wilis ra bakal mundur. Ayo. Ayo. Bukan dadamu. Ilmu Jaya Kawijayan bakal tak tamake lawan kowe. Ya. Lamun kowe tak eman ing ngarep kena lawan bojomu. Delengen bojomu. Apa maneh kowe nggone anak isih cilik butuhna didikan kula wentahe wong tuwa loro-lorone Rangga Wilis. Wis ngakoni kasoran. Yo. Heeh. Ngakoni kalah. Dek Wancana. Heeh. Sak durune aku nekani patiku. Aku titip anakku iki marang sliramu, Dek. Aduh. Aduh. Wilis.
jelas lan terwaca critane kaya ngono iku. Nggih. Banjur sinten Bapak Guru sing mesthi tiyang sepuh? Ora ana telu loro mung siji Bapak Guru nggih. Percuma oleh kula wonten Pak Guru kene. Ning nyatane sing mateni wong tua kuwi gapura. Kaluring wong tuamu wis gawe kapitunan liyan. Wong tuamu gawe geger. Ing desa kono ora ana sing bisa ngerem. Kabeh kanoman pendekar tumengkane pati ngger lawan wong tuamu renggoh belis. Mung siji-sijine bapa sing bisa ngrangket nganti tumekane pati wong tuamu. Ora kaya ngono, Nger. Aja pranyangka. Sing kaya ngono bapa ora duweni pemikiran sing kaya ngono. Bapa Gulawenta kuwe kaya anakku dhewe, kaya anake bapa dhewe. Eling-eling wong tuamu iku. Warga jander nyambut anakmu kandung. Kaluring yen kaya ngono mbok anggep bapa luput. Bapa njaluk sepura sing akeh kelawan kowe ya, Nger. Bro. Kak ngonone tak deleng saka kadoan onuane kate mateni mirip Bapak Guru. Sopo Bapak Guru? Apa kupingmu ya jeblek? Apa kan gak ngono teko jero? Apa sing diceritano bareng Bapak Guru nang ati? Yo siti waso kowe. Terus kok nek gak diam. Apa yo gak pikir Berarti sing jelas awakmu iki pengen bales potang patine wong tuamu lanang. Ning ana kudune ana ngertine ning awakmu. Awakmu mulai cilik dililiteng dikudang marip Bapak Guru wis kaya anake dhewe. Nganti awakmu wis dewasa. On takon wong tuamu sejatine. Bapak Guru wis kandha apa anane. Ping pisan, ping pindhone. Bapak Guru wis njaluk supaya marang awakmu, tapi awakmu sik mbah gugut takut waton. Kon pengen mateni marek Bapak Guru. Ayo. Sadurunge kon mateni Bapak Guru, sempalen baune. gak dicek. Iya. Rasionalitas mono nate sumpah sing ngersane Bapak Guru. Ayo. Sumpah digawe.
njaluk sepuro bare Bapa Guru. Ora iso. Ora iso. Aku tetep gak nrimo. Lek awakmu gak gelem njaluk sepuro bare Bapa Guru. Berarti coba bare brising musuh bubutan bare aku. Kau usah kaget cangkem. Lek kon pancen wani bare aku. Tak deni jopo. Oh, ora. Kau kemana yo? Jangan bringsing yoga galuga sakti. Nyuwun pangapunten kang kathah Bapa. Nepsu ora usah ditanggapi kelawan nepsu. Ning kula mirsani Mas Sugro menika nek semaken jenengan kok. Ya wis, ora usah jajak dipikir meneh. Mbok menawa sedulurmu duweni pemikiran sing kaya ngono. Dan pemikiran Allah. Ya kuwi pancen ana pantese, Ger. Mergo wong tuane mati sing mateni bapa. Wis cukup samono wae. Babagan iki disimpen. Kaya Napa kula tunggu mawon, Bu? cukup. Bapa ngarep meling lan siswa kabeh kang tumondhok ning gone Gunung Bujangan. Aja nganti duweni sifat adigang adigung sapa sira sapa ingsun. Mbok menawa sedulurmu tumindak kaya ngono. Ora bakal suwe, Nger. Wis sing baku iki wis titi wancine kuwi mengser saka percobaan Gunung Pucangan. Kowe bali mulih. Ning welinge bapa kowe duweni sedulur Aguna. Yen bisa jenenge ganti ya, Nger. Iki bakal ana wahya kang gedhe ning gone desamu kono. Wis cukup sakmono wae, tak keparingake lumengser saka percobaan. Kados mengaten, Bapa. Ayo iki kabeh gerakake kakangmu ya. Lumengser saka percobaan. Tibae mung gedhe omongan. Sumbare nang ngarepe bapa guru kaya-kaya wis ora tegas tapak palune pandi. Ning dikapa-kapane sejatine aku anak jelas gak nrimano patine wong tuaku. Masih aku pirang-pirangane tahun belum tahun padepokan. Atiku ora nriman. Ditenono. Deson dander bakal tak obrak-abrik regane atiku.
Ya sak mestine mikiri cacakmu lah wong awakmu ning omah. Aku ro mendinane kaya apa awakmu. Lah cacakmu ora tau ning omah ya mesti tak pikir kaya apa saiki. Meh ora tau mulih blas, ora tau inceng-inceng endang-endang kok nginggo. Mbokne karo adike ya ora blas. Aku kepikiran bendino ngene iki kudu gak penak adikku. Mbok, Iya. wong yo sing soro dek kene iku aku, Mbok. Sing bendina golekno kayu gawe sandang pangane awak dhewe iki lho aku. Lapo cacak sing dipikir iki lho. Ya ngerti sepurane le aku no anakku. Kudu aku ora mikir karo awakmu. Nanging lek sing ngadoke kudu dipikir karo mboke. Lek ora dipikir gek terus piye? Wong cacak iki lho, Bu. Ora tau mulih, pen pikir tok ae. Mbok yo aku sing soro iki pen pikiri terus. Pen iki pilih kasih apa yo opo sih Apa ambek aku. kurang mbok elek ngramut. Ya wis tidangne aku ya matur suwun karo awakmu sing mendina ngrewangi mboke. Awakmu mendina golek kayu, awakmu mendina ngrewangi resik-resik sakmene mbane. Ya sepurane lek aku ora mikir sakjane aku ya mikir karo awakmu. Nanging kan wis kemoto. Awakmu ning ngarepku dadine mbok ero kaya apa anake. Lah nanging cacakmu kaya ngene iki wis suwi ora tau ngendangi mboke apa ya ora kepikiran mboke ngene iki. Wis suwe lho kepikiran pilang-pilangan dina kok kaya kudu gak enak atiku. Waduh, Mbok, wis ta. Jarno wis cacak iku Mbok aja dipikiri terus ae, Mbok. Aku Cacak iku. susale tenanan iki lho. Iki ngono atiku kaya ya apa ya kok kaya nit ngene lho. Wong jenenge mbok iki kan ya mestine ngerti, mestine krasa ngono lho, Nak. Aja disalahno mboke ya ngger ya. Aja disalahno. Aku ya merhatekno karo kowe ya ngertani karo kowe lho. Kudu cacakmu tok. Sepurane sing akeh ngambokne ya, Nak ya. Ya wis lah, Mbok. Nek iku penjalukane sampean. Mangan sik aku bali, Mbok. Mangan iku kono wis masak sambelno nak. Bapak ta masih ome ore-ore iku mau aku golek lombo metik nang ngene kebonan ame uyat tok nek gak apa ya nak ya diterima ya nak ya. Mbok, tak anu sik aku ya tak mangan sik, Mbok ya. Ya wis lah. Walah. Ya pancane anak loro. Lek sijine tak pikir esuk sijine mesti ya lara ati. Wong ya bendina ki wis rewangi aku kaya ngene. Bendina ki mbaturi mbokne arepe metu wae tak penging mergo mbokne ora enek kancane. Gek terus piye mbokne arepe nututi anak citoke ya ora iso. Wong mbokne dhewe andek kene arepe rono. Sing ngongkon budal ki ya aku. Menjangan kenapa ya ora ngerti lek diangen-angen karo mboke. Apa ya ora ngerti lek aku angen-angen awakmu. Rasa le awakmu le lek tak enteni. Sampeyan iki ngrasane aku to. Ya sak mestine lho. Mbok, sadurunge sampeyan ngrasani aku ning gone padepokan iki pirang-pirang dina ya kok ketok-ketok balik sampean yo sampean tak pikirno. Kok ya tembus. Lah iki aku iki iso mulih iki dikongkon barek bapak guruku. Aku mulih iki siji pengen roh seger paratane sampean. Ping pindho ana perlu karo adikku. Awakmu mesti karo mboke mencari pirang-pirangan ning dina aku ora iso turu. Pirang-pirangan ning dina awakmu tak pikiri.
Engko ya syukuran sing oke, biasane aku saolan wis mule, iki luwih suwe aku ora iso mule. Ya mergo wong lek lagi nyecep ilmu ya ngene iki, Mbok. Iki ngene, Mbok. Iya. Aku mule iki dipeseni marek bapa guruku lek nang omahe awake dhewe iki arep ana pagebluk. Yo aja gak meden-medeni mboke wong mboke ning omah dhewe karo adine kon ya wis seru kaya apa sih. Sakjane aku ya ora ngeden-ngedeni, Mbok. Ning sakjane ya abot aku kate ngomong marek sampeyan. Tapi iki demi sampeyan karo agumu. Ngene lho. Mbok aja didenteni. Mbok ya dikai berita sing apik-apik wae mbok iki ning omah wong nek mbok iki karepe nggore anake mule ngendangi karo mbokne kaya apa keadaane saiki. Jar kowe lek mule terus ngomong ngono kuwi lak ya meten-meteni aku to le. Ngene, Mbok. Pesene bapa guru aku mulai rene jenenge adik iki kudu diganti. Lek adik gelem diganti jenenge iki bakal slamet kabeh. Tapi lek ora gelem lek ana apa-apane ning omah kene aku ora gak tanggung jawab kok. Ya aja ngono awakmu. Wong kuwi ngono ya adikmu lah. Biyen ki jeneng ki sing jenengno ya bapakmu lho. Kok ya mara ujug-ujug awakmu mule mara-mara mbok kongkon mindah mbok kon ngelih jenenge. Oh ngelik iki ora sampe suwi lho, Mbok. Paling gedene seminggu saulan. Engko lek aman iki balik maneh jenenge. Pokoke ngene, Mbok. Lek Aguna wis teko sampean runding gelem gak gelem jenenge dikongkon ganti. Engko lek gak gelem aku sing ngomong, Mbok. Aku tak mlebu dhisik ya, Mbok. Gak awakmu arepe takon dhewe nang ngene bocah. Engko lek aku sing ngomong dhisik, engko kaget, anggur sampean wae. Yo. Lho awakmu nang burine. Lek mapan kebeneran le iki mau kakangmu mule. Iki mau ya krasa bek menawa lek diangen-angen karo mbok niki krasa. Sik tas ta, Pak? Kakak. Iya, kakangmu mule nanging enek sing dadi ganjel ning atiku. Ah, kakangmu ki mule moro-moro ngongkon jenengmu diganti. Loh. Diganti, Mbok. Diganti. Sangar-sangar ngene diganti. Nengku iki Mbok yo Aguna. Paling sangar sak desa iki. Mosok ade diganti. Ade diganti jeneng apa, Mbok? Mbok ono-ono ae mesti cacak iku ka. Aku iki gak ro karepe cacakmu iki jenengmu diganti apa awakmu gelem apa ora? Dan cacak iki wono ae lampu aku diganti bareng jeneng. Jenengku iki wis apik, Mbok. Iya. Teko bapak lho iku, Mbok. Kate diganti model apa maneh jeneng iki, Mbok. Sik ta. Lah aku ya ora ro diganti kaya apa iku mau mek welinge kakangmu ki jenengmu diganti ngono lho. Mbok Mbok gak gelem mau lek diganti jeneng. Jeneng iki wis teko bapak lho, Mbok. Gak gelem. Gak gelem, Mbok. Lah kok lek kakangmu rene lek takon Bapak iku aku gak gelem pokoke jenengku diganti-ganti. Lha apa diganti pisan ya? Jeneng apik-apik ngene ade diganti. Guna jenengku iki Jon. iya nah jane biyen bapaknya jenenge apik ya nak ya. Iya jelas wangar aja. Sangar sak desa nak. Iya lah. Arek gak gelem diganti. Gak gelem jarene jenenge sangar.
aman ta ya apa? Wong pean ae ora tau mulih, Cak. Wis apa maneh. Lek Cacak gak tau mulih. Cacak iki ora dolen. Cacak iki golek ilmu. Umpama Cacak ilmu napa kita ibaratno ku wong ngaji wis katam. Umpama kendi wis kebek, iku iso ngenakno awakmu barek mbok. Kan iku gak tau mulih ku nandi ae sih. Wong emange lapo kan iku nandi. Ngono ya lapo sih kan iki. Anjene kon iku ngangoh kok. Gerangmu gerang sakmene. Cacak iki golek ilmu. Kanggo sok ngenakno bare awakmu. Aguno. Tekaku mulih iki rungokno. Iki aku nemoni mari awakmu. Lek awakmu manut barek Cacak. Awakmu enak. Iki demi keselamatanmu iki. Selamatan ya opo sih, Cak? Emange kate ono opo sih iki? Ini. Umpama mbok gak ono gantine wong tua lanang lak Cacak. Dadi lek Cacak ngomong awakmu kudu manut. Ini, aku no tak jaluk legone atimu, ya. Jenengmu Aguno. Aguno jenengku, Cak. Tak gantine mbak Cacak. Wono ae mesti sampean iki, Cak. Cak gak tau mulih moro-moro ganti-ganti jeneng. Jenengku iki wis apik, Cak. Aguno. Ini lho, Dek. Lek sampean manut aman. Tapi lek gak manut umpamane leno apa-apane ning omah kene cukup dhewe kon ngatasi. Jelas mbok mesti ngongkon dari Cacak. Awakmu lak adikku sing ganteng. Gak ono sing ganteng iki. Aguno. Adikku sing ganteng dhewe tak jaluk manuto bare Cacak, jenengmu tak ganti. Ya modal nek jenengku tak ganti. Wong yo iki wis warisan teko bapak jenenge kan yo kate ganti-ganti opo sih. Aguno. Cacak iki mulai awakmu cilik sampai awakmu sak mene gedene gak tau Cacak muring-muring. On pengen Cacak muring-muring karo awakmu. Ojo angel-angel ya. Ojo angel-angel. Ono kandhane lho ya. Wono ae nek sampean iku ganti Orang barang gelem manut. Terus kate manut karo sapa, Pak? Manut to. Tak ganti saulan ae. Mojak aku gak gelem diganti jenengku. Jenengku iki wis apik, warisan teko bapak. Aguno. Kate kan ganti opo? Aguno. Jeneng iku aneh-aneh. Sepisan maneh. Gelem tak gak? Gak gelem kok, atene aku. Gelem tak gak? Gelem. Gelem tak gak? Atasane jenenge lho. Oh atasane jeneng dikon ganti kok gak gelem. Apa tak gebuk ning kene takon iki, ayo mrene kon. Pak. Sampeyan gak iso ngandani mbare Aguno ta. Aku lek gak tresno mbare adik. Ora gelem aku mulih papan kene, Mbok. Aguno. Sepisan maneh. Gantin jenengmu. Mojak aku gak gelem Cak penionane lampun diganti barang jenengku. Ora gelem. Awakmu ora tau mulih. Teko-teko murmuring karo adikmu. Nyentak-nyentak karo mbokmu. Kamangka aku karo adikmu angen-angen
Janjane aku rawani mbarek sampeyan, Mbok. Sampeyan wong tuaku sing nglairno aku, Mbok. Tapi lek Aguna ora gelem mulih jeneng, sampeyan mentolo ngomong lek aku kudu minggat ning omah papan kene. Iya to, Mbok? Lek sampeyan wis tega tenan karo aku, Mbok. Aku ngomong sakejap, Mbok. Ana paribasan, Mbok. Dadi banyu aja diciduk. Dadi godhong aja sisuwek. Minggat aku, Mbok. Sing banjur kene iki ora tambah aman ning tambah genek-genek. Akeh maling. Tonggo-tonggo padha lapor, jarene petik sing wedhuse sapine ilang. Terus iki ki apa, Kang? Ngene lho, Bu. Sakjane iki aku ki ya ora kurang-kurang. Penduduk Karang Taruna kabeh iki tak kon jaga. Wis digerakno kabeh. Wis gune setiap pos kuwi. Sing ilang. Lah terus kon piye, Jajak? Terus kaya polo karo bayan iku Kudune tugase Pak Polo karo Pak Bayan iki keliling. Pos ngendi sing gak nyang bocahe? Pos ngendi? Ngono. Lah iki ngene iki. Wayahe ning kelurahan urung ana. saiki bayan ambek polo nang ndi? Gak ngerti jenenge paling mbok kontrol mbok apa anak sampean niku. Sampean iku apa sih? Sampean iku lho nang kene iki ya sebagai lurah. Mbok sing tegas ngono lho. Kabeh padha lapore nang aku. Bukane gak tegas Kan ngono. iki sampean sing atas Kudune sing iki, Kang. Pak Polo karo Pak Bayan sing dilapori dhisik. Barang-barang kok gak bener. Nduk. Ya, Nduk. Kene gune. Kene lho. Rene. Awakmu ki tekan ndiae. Kula mantun masak, Bu. Lho, ngene iki. Mari masak. Nggih. Kula masak temenane jenengan lho. Lho. Senengane ibu ki apa? Sayur asem, Lho. kali sambel tomat. Lah. Mosok ibune ayu-ayu ngene rek. Seger, Sayur seger asem ne. koyo iki. Lah tambah kecut. Ini bapakmu
kandha karo kowe ya, Nduk. Kowe iki bocah wadon. Dek awakmu iki anake lurah. Mbok nek maca iku sing apik aja isin-isine ibu. Wong bocah ayune kaya ngene lho Bune. Ayune ora nyacat, Kang. Terus Aku lah yo isin sih, Kang, mosok anake lurah kaya ngene iki lho. Awakmu tekan biaye. Kan iki kan biyen ya apik, Bu. Sing ditumbasno ibu ndek wingi. Neng ndi? lare nduk ya. Mbok kene kancamu meneh. Boten ten lemari Bu damel hari sing penting-penting ngoten lho. Bener anake. Lek wayang metu ku pakaian dhewe, ning omah pakaian dhewe, ngono lho Bune. Biasa mawon. Lah mosok masak kon klambi sing apik. Yo Kang ngono. Awakmu lah yang ngono sih, Kang, nek anakmu lah yang ngono. Gak terima nek anakmu tak. Lho, iya sih Bune. Anak wedok umur 1 e. Ayune kaya ngono, kok sampean gak seneng? Nek biyen sih cilik. Ngalor ngidul biyen iku gede. Sakjane kan yo pinter masak ngono. Anak sampean ki lugu Bune. Bune sampean yo seneng. Wis terus nih olehmu masak. Aja lali. Nggih, kula tak masak riyen nggih. Nang masak sing enak kono. Kang, kaya bayan ambek kala yang ini durung teko iki nang ndi, Kang? Keturun ning pos bekne iki. Ya sampean goleki kono lho, mosok aku maneh, Kang. Ora usah digoleki. Engko wong mesti teko-teko dhewe Bune. Lah Wis lho. sampean. Lah. Aja guyu-guyu. Malah mbok tuncah dirasani, wong rasane iku dole lho, Sok. Jane ngoten nggih mboten krasani Pak Bayan. Nggih. Cuma niku gremeng-gremeng. Leren mampir ngene rondo. Lah, lho Bune. Kena nggih contoh Ana ngene iki. maneh awakmu ku sing mbok goleki rondo. Lho. Iyane rondo ora ono. Jenengan pun salah tompo. Kula manggi rondo niku nyukani arta sakno gak nyambut gawe gak duwe bojo. Saestu kula santuni. Duit bayaran wingenane mboten kula wene saestu mboten kula tampa. Langsung kula wenak Kene sapa? anak yatim piatu. Sing teman. Kabeh gak nampa, temen lek gak percaya sampean takon bojoku. Sing balen ono kabeh gak nampa. Tak wen anak yatim piatu, bayaran rong bengi. Saestu niku nggih lah bojoku kan gak pak gak mbok sih. Terus Lah iya bojoku dhewe. Oh bojoku gak pak gak mbok jare. Lah iku mosok gak yatim piatu. Heeh, ya bener ya. wis aja Tapi banyolan kudune ae iki awakmu iki. gak ngono Bune. Bayan ki ya ana empere. Wong gak pak Empere gak apa? mbok. Gak pak gak mbok niku yatim piatu. Tapi maksudnya kudune iki wong liya. Nggih. Ngono lho, ora bojone sampean dhewe sampean kei. Terus niki kok sajake gremang-gremeng Ya wonten gak perlu. gremang-gremeng. Nggih. Awakmu nang kene iki tak kei tugas. Nggih. Tugasmu ku apa? Biasamu ku apa? Aja rokokan ae. Tugasmu yo dari Waket aku kan. Gus lah. Polo nek polo gande utek ngeten niku. Lah iya. Mosok jenenge polo adate Jawa piye, adat ketimuran piye, sopan santun sing saiki ngarane etika. Moro ndelek barang kene niku lho. Ki gua. Kenapa? Joko. Mah. Joko. Mah. Kon Joko gak gelem. Mah. Tak Joko dhewe. Apa? Kula impun digandengne polo. Saestu iso rame geger niki, Ngen. Sampeyan delok modele bayan ngeten niki. Mboten menghormati Pak Lurah. Mosok bayan kaya arek cilikan sopan ngeten. Pak Bayan, Nggih. Pak Polo, Nggih, Gus. pun padha tukaran. Kula mboten tukaran, kula nek genah noto. Mestine nek wong sopan daleh arit lak alon ngene. Lah, Nuwun sewu, blek. Lah teko dok jare blek iki lho apa ya pantes. Awake penojo jarak aku.
engko tak bacok. Tak bacok. Ayo bacoken. Tak bacok. Tak bacok. Alah paling yo mek ngomong tok. Ngoten lho. Lah nek Bayan seje karo Polo. Wis nek tutune. Bayan mengo cangkeme moro tangane. Ayo gebun. Ayo kebun aku. Gebun. Ayo. Ayo gebun. Ayo kebun. Aduh. Cepet temen. Pun. Ayo. Bayang sing kleyan iki sing klek. Mengo lambene moro tangane iki Bayan. Pun. Mungkin nek Pak Polo jenengan kepuhi sengkleh niki mangke. Ya babano cerpuk. Ngaten lho. Nggih. Desa ini kan Wisro. Loh. Pripun? Ruwet. Desane ruwet. Ruwet ayo nyeluk kanca-kanca ndang dikon ngudari. Sampai ngawur senet Aja jenengan. guyon iki temenan. Terus Wisro kathah maling. nggih. Lah. Kudune kan sampean-sampean iki to. Heeh. Tugase ngerahne pemuda. Tiap pos kampling niku dos pundi? Ngeten Gus Lurah. Nek perkara keamanan kampung, Polo niki pun ngatasi. Wong kula wingi dalu keliling ten desa lor. Keliling ten desa kidul, keliling ten desa kulon. Lah kok kepethuk enten senter dawa Batu Limo ten kene griyane rondo. Iki nek boten sentere Bayan boten pantes. Berarti Bayan sopone ten rondo-rondo ngoten boten keliling. Ngoten niku napa aja kedamel contoh. Lah kok wis ngomong nang ngene rondo iku ngwehi santunan. Lah, Tapi senterku kari aku garo ketemu Polo. Polo. Ngono pikir aku tumindak sing gagah. nyukani santunan. Contoh. Nek nyukane santunan mosok sarunge keri ten centelan niku wonten ngarep oman niku. Senter kari, sarung kok saged kari. Ongkep kula bubuh kula centelne lali. Lah niki lho. Mboten pantes belas niku. Bayan niku. Terus kecane pripun iki? Pak niki ngaten mawon. Nggih, Gus. Sarenipun dalu sampean jogo kependopo mriki. Aku jaga. Jogo kali Pak Polo. Bayan karo Polo nang kene Ah, tak ikut jaga. jaga. Kok pendopone sing gak mlayu. Kok mlayu lho. Lah, Kesane pendopo aman, kampung aman. Pendopo aman, kampung aman. Nah, Nek perkara kampung niki pasrahaken Polo, Gus. mangke kesane Wis, Lastri Kang. matesne kopi, gene kopi lho, Bune. Nggih, Sing sampeyan petah melek. sampeyan anu. Kula mboten ngangge gula, biasa. Kang. Murni. Wis ayo ditinggal. Polo ambek Bayan iki kok cek gawe dhewe. Ngono ta? Ya iyalah. Mosok aku kepengin gawe dhewe, Bu. Ya sampean gawe dhewe kabeh petu semepak kok. Biasae lak sampean gaekno sih, Bu. Biasane. Dadi niki nggih mboten sampean gaekne. Usah gawe dhewe ae. Bayan karo Polo gawe dhewe. Nggih, nggih, Gus. Kula jogone niki, pendopo niki. Waduh, gak ana kesempatan iki ndak dulu. Ngeten, Bayan. Nek turu gentenan. Nek turu gentenan. Turu kok Pun gentenan. bareng. Oh, paham. Dadi turu moto sisih dhisik. Lah, Mari ngene terus sisih kene. Oh ya iso. boten ngoten. Pripun? Sampean turu, kula melek. Nek kula turu, Kula melek, nek sampean turu, aku sampean melek. melek. Acarane pripun? Ngene enten swara jago kluruk. Niku sampean tangi. Oh. Nek ana suarane jago gluruk, Sampean sing tangi. nah nek sampean, Suarane wedhus, sampean tangi. kula sing tangi. Lah iki sing turu sapa dhisik? Lah sing turu kula mawon dhisik. Oh, ngoten nggih. Nggih. Nggih pun. Lampune dipateni mawon yen. Heh? Cek mboten nulap kula nek Oh turu. nggih, lampune patenono. Ah. Beh. Aduh. Cakut ngene kok wis ana suarane mbek. Lah, lagi tak deleh. Beh. Durung turu. Dang turu yan. Hei. Enake dhewe ae. Wis, ayo turu bareng ae. Ayo, wis. Sing adil. Ya. Mosok turu gawani ngene rek.
Kula njogo mek enten maling padahal pun kula jogo niki wau. Kabeh kene yan. Aku krungu iku mang sumbare iku mang. Koyo-koyo Lamat-lamat aku ya. Pak Lurah saandane kabeh. Nek kowe kabeh pengen ngerteni sapa sejatine sing maling anakmu. Jegelen iki lho. Maling sekti Mahambara. Bun, beres. Maling. Maling sakti. Rondo. Apa ngomong rondo? iku penoyan. Napa? Sing jogone rondo mulane apal karo rondo. Kok di paran Aku krungu-krungu Aguna ngono koyoan. Aguna. Iya. Maling Aguna. Sama jelas krungu ya. Sampeyan ngerti maksud jeneng aku. Nek kula ngerti Gus. Griyane kula nggih ngerti. Nek ngoten monggo diparani ten omahe mawon. Dicekel. Monggo. Ayo. dilumpuke terus didol ben iso gawe nempur. Wis mbok, masalah kayu tak urusi kabeh, engko kari ngedolur tok mbok ya. Cara engko payu larang iso gawe sampean tuku dulu mbok ya. Ngono ta. Wis anu ta, wis kok lumpuhno kabeh. Wis sama mbok. Ya engko diangkat iki. Iya. Dawa nang kono didol. Engko bareng tak. Ewangi kabeh sama. Mau wis anu ta. Cara apa iku pohonge sing nang ngene mburitan yo ana sing wis dijebol. Oh, wis mbok iku mau ndek kono. Wis tak boleh. Wis tuwek ta durung? Wis kabeh mbok lek ning kono mau. Mergo lek kurung tuwek iki rada anu apa iku sik cilik-cilik njarep. Monggo. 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 Niki Gusyura. Pinara ngapunten enten ngeten niki kok nggih jalur gunung panjenengan mriki Gusyura kali Guspolo. Kula mboten mriku. Jenengan ganjang Gus. Monggo. Iki jenenge Aguna. Nggih niki yoga kula. Tak takonane sik mbok ya. Aguna. Tak takon ya. Apa bener nggih bengi kuwi dolan ana pekarangane Pak Lurah? Oh, bener. Iya, Mbok. Aku dolen ning kono, Mbok. Bener kok. Kene iki cocok niki. Kan pun ngaku nggih. Ah, murono. Iya, Mbok ning kono. Wah, lek Ya ngono ngaku ya. Nggih, tak teng mriku kula. Terus kowe nyolong apa? Nyolong jambu, Mbok, wingi ning kono, Mbok. Aku wis keluwen, Mbok. Duduk jambu, Jung. Sing kok colong ku duduk jambu. Ngomong terus terang, Jung. Duduk
iku jambu sing ilang. Sing ilang kene Pak Lurah iki putrane sing ilang, putrane Pak anakku. Awakmu ngaku wae, Cung. Engko dipun turung. Dibacok karo Pak Polo kon. Yo, niki ngeten yo. Niki tanggung jawab sampean yo. Wong niki anak sampean. Ngapunten nggih Gus Polo, Gus Lurah. Ngomong. Niki panjene tiyang boten gadah. Nanging kula mboten nate ngajari yuga kula nyolong. Yo, Nggih. senajan kowe iki ora ngajari nyolong. Ning maling kuwi sumbar yang jenenge iki Aguna. Lah, Aguna kan anakmu to yo? ya Aguna ki sing ndekene ning desa ki sing jenenge Aguna ora anak kuwi. Lah mosok anakku ki Gus, niki kok angel ngomong iki. Oh, ngapunten Pak Lurah. Ngapunten. Saestu yuga kula pancene Aguna nanging kula mboten nate ngajari yuga kula nyolong. tapi kenyataane niki putrane Pak Lurah ilang. Jeneng maline mboten Aguna. Nggih pancene sing jenenge Aguna niki yuga kula tapi kula niki lho. Kula sembrang yuga kula mboten Ngaten mawon Pak Polo. Nggih, Gus. Gus pundi Gus? Nek ningali sumbare wau kan Aguna Gus. Kok tak ajaro anakmu jelas mati. Pisan sing pindho malinge sumbar yang jenenge iki Aguna. Ora usah rame-rame. Ken tanggung jawab mawon, Gus. Aku njaluk tanggung jawab anakmu. Tak wenehi tempo. Cilike 3 dina, gedene seminggu. Yen anakmu gak iso nemokne, tak ketok gulune. Tak gawe tumbal ana kelurahan. Sanggup ora kowe? Ngapunten Gus Lurah Gus Polo. Yuga kula jenengan kudu nyolong putrane panjenengan. Kula terang. Sanggup ya. Kula sanggup. Pak Polo. Nggih Gus, sarene mbokne Aguna pun sanggup. Monggo dirantos wonten kelurahan. Tapi temen yo iku yo, kene dipercaya ta omongane ngono. Monggo Pak Polo. Nggih, monggo. Aguna. Gur ngene iki lho sing tak wedeni. Berarti sing iso nolong awake dhewe. Berarti panjenengan bener cacakmu mulai ki ngomong. Ya jenengmu dikongkon ganti ki bener. Mamula manut karo cacakmu ya le. Ayo saiki awakmu malah mbok ikut cacak. Ayo.
Kenapa kamu kata ngeliat karo aku? Kenapa awakmu kata ngomong karo aku? Kenapa kau kakak tolong karo aku? Lek telung dino iki adekmu ora iso nemono sing nyolong anake Pak Lurah. Arepe dipateni kon kaya tega karo aku. Lek kok tega karo adekmu berarti kok tega karo aku. Tolong adekmu. Aku ora tau tolong, aku ora tau nyuwun karo awakmu. Yen saiki aku nyuwun karo awakmu, njaluk karo awakmu. Jangan sesek. Ngomong. Aku kudu nyapa, aku kudu nyapa. Jangan. Jangan. Lek kono wis ora gelem jawab aku, ora gelem nolong karo aku. Balen apa nyusuk-nyusuk. Mbok, aku njaluk sepuro sing gedhe bareng sampeyan ya, Mbok. Tutu sampeyan sing salah, Mbok. Aku sing salah bareng sampeyan, Mbok. Aku njaluk sepuro gedhe mbek sampeyan ya, Mbok. Mbok, saya mengatur, Mbok. Anakku, aku noyo anakku. Panjenengan Anak satune salah siji ya lara atiku. iya, Mbok. Aku sing salah, Mbok. Ngene, Mbok. Kok sampai sampean munggah ning saereng gunung kene, pucangan kene iki ana apa, Mbok? Aku mau diparani karo sekolah karo Lurah. Wong ngomong adekmu aku nyolong anake Gus Lurah. Aguna iki nyolong anake Pak Lurah. Kamangka aku rot adekmu ora nyolong anake Pak Lurah. Yen aku ora iso balano anake Pak Lurah mulai kira telung dino gedene nek seminggu. Adekmu arep dipateni karo terus kok kudu ya apa? Ceritane sing koyo Ngomong ngono. meneng ae. Sepurane aku sampe muni ada banyu susuku ical. Ya sepurane sing akeh, Mbok. Sampeyan ngomong sing kaya ngono mang aku ora ngerteni, Mbok. Muga aku niki lagi topo, Mbok. Krungu sampean balekno banyu susu. Aku koyo kedodok atiku. Wis, Mbok. Nek panjenengan iki
adikku sing kena musibah difitnah balik Pak Lurah. Aku tanggung jawab. Saman mulya ae, Mbak. Terus Aku tak goleki mbare adik. Saman bali wae ning omah, ora usah mikir. Saman ndang istirahat ning omah. Adik apa jare aku? sepurane aku nitip adik. Sing hati-hati ya, Mbak. Cak. Aku njaluk sepuro, Cak. Wis gak manut ambek sampean. Dadine tibake koyo ngene, Cak. Terus aku kudu ya apa iki, Cak? Ingah ini. Lha sing kedadian kaya ngene iki terus ya apa? Kok aku njaluk sepuro, Cak, nang sampean, Cak. Gak nurut. Njaluk sepuro. Iya, Cak. Njaluk sepuro barang wis kadung kebacut. Awakmu dikepuki wong kampung. Pak Lurah nuduh awakmu nyolong. Iya, Cak. Terus kudu ya apa iki, Cak? Solusine. Kok njaluk solusine? Nggih. Ya solusine awakmu ben digawa Pak Lurah ben. Lho, ya aja Cak guluku ditukli ya apa? Ya enak digawe pelaris. Waduh, Cak, kan iki kok tegose ambek aku iki adik sampean lho, Cak. Iya babas e dikethok iki contoh kok. Cak, kan kok tegose aku lu njaluk sepuro nang pean iku, Cak. Piye piye. Aduh, Potong Cak. kamu kayak pentol korean. Aduh, Cak, mesti dadi rica-rica gitu aku, Cak. Ngene. Ya kan ben dadi rica-rica sekali-sekali. Ya ojo, Cak, wedi aku, Cak. Ayo, Cak, tulung ngono, Cak, aku, Cak. Aku adikmu lho, Cak. Sopo sing gak ero? Mamu lo manut pembalik caca lah enak. Enggak sampai kedadian kayak ngene. Lah wong tak ganti jenenge mung seminggu tok aja angel men kon iku. Ojo mangan telo ya ta lah. Ono ya iku, Cak. Ning jero Larang saiki, Cak. ning jero mung kok Pak kontekno kabeh. Iya. Mangkane. Ngene. Dadi kaya apa? Elek-elek awakmu iki adikku. Iya, Cak. Ora urung-urung aku keretok grendeng-grendeng. Iya toh? Iya, Cak. Awakmu ora nyolong. Tapi awakmu difitnah. Iya ora? Aku nyolong tak gak? Aku lu mek nyolong jambu, Cak. Mek gawe aku bengi-bengi keluwen ya wis tak colong jambu iku, Cak. Oh ning gone pekarangane Pak Lurah. Iku, Cak. Ning pekarangane Pak Lurah. Iya, Cak. Nang Ning nyolong jambu. jambu tok, Cak. Yakin? Yakin, Cak. Sumpah. Sumpah, Cak. Swear. Suwer. Awas ya. Ngene. Lek awakmu duwe lara ati pengen goleki sapa sing nyolong. Ya, Iya, Cak. tak dudono. Apa iki? Driji ngene, Cak. Jempolan. Jempolan ngene iki. Jempolan, Cak iki ya. Ya kabeh ora iki jempolan. Lah ya iki. Delok sing temen. Ning jerone kukune cacak delok. Apa? Iki sing nyolong. Tak cekel kene kon yo. Goblok. Nyekel, Cak. Ya iki kan sing Ya nyolong, maksudnya lho. cekel ora kene, kok cekel kok untere cuklat jembolane cacak iki. Iya sih ya. Delok sing maneh. Ero aku iki, Cak. Apa? Waduh, purel kabeh isine iki. Salah ta, Cak? Gak ngono ne. Kok niku durung sunat kok ngomong jare kok ngerti purel-purel lho. Heh? Ya kan umumnya arek saiki, Cak, ruru dhewe ngono ya. Berarti kon sapa nang ngono iku? Jare arek, Cak, aku ngono. Jarene sapa? Wong arek pagak ta? Cagak. Kono-kono iku mau ngomong nang kono aku mau diomongi ngono. Tak tempilingi bosok kon kok. Lho, ojo, Cak, ya wedi aku, Cak. Delengen. Kok iso ndelok purel kakekmu ngono. Iya, Cak. Didol sing temen.
Ya dong? Yo, wong iki Cak. Loh. Kon wani? Waduh lek atas Lek. ngene ae yo. Wani. Aku wani Cak. Wani? Yo, yo. Lek wani, tonton Caca. Oke Cak. Loh, terus aku malah turun di kamar, kok iso ndek kene? Loh, kok aku iso karo awakmu? Lapa kon nggawa aku nang alas? Lih, sik. Oh ya wis dadi nyatane. Nek kamu tak gawa sampe kene iki ya berarti aku nyolong awakmu teko wong tuamu. Banjur aku wis kadung tresno mbek awakmu nek tekan saiki. Tresno gak kudu nyolong aku nang wong tuaku. Terus, Kan iso dijaluk maro Lih, nang omah. rungono. Aku nyolong awakmu ku ya taruhan nyawa tak kandhani. Ono wong kampung sampe ngerti aku digepuki bongko aku, Dik. Wong ya kamu wis ngerti kondange Cerobo. Masa ya kamu gak gelem bare aku. Kan iso jaluk api-api, gak kudu nyolong aku. Ngene iki wong tuaku ya apa, goleki aku. Terus nek tak jaluk api-api apa ya sampe gelem ambek aku. Ya gak lah, wong kuno lho, senengane nggae rusuh. Jenengmu lho elek teko wong kampung. Sopo? Kon jare sopo ngono omongan kowe? Akeh sing crito. Aku iku gak gawe rusuh. Aku iku mek ndekek kenang-kenangan gawe wong kampung. Kenang-kenangan apa? Wis ngene ae. Kamu gelem sih ambek aku? Enggak. Gak. Gelem ah, Emoh. gelem. Manuto. Mau. On gak gelem ambek aku timbang tak pateni nang kene. Karuan patenono timbang karo awakmu. Nek kon tak pateni wong tuamu jelas ngrasa kelangan. Apa gak ngesakno bare wong tuamu? Wis ngene ae. Kamu tak singgahno nang ngene pusaka Sanggabana iki sik. Sementara sik nggone wis titiwancine tak balekno nang wong tuamu. Yo. Wis tak manut aku. Kono, rono dilut. Wong atase kaya ngene kok digeret. Abono. Enteni ning kene sik. Oh iya Cak. Iki ana koncone Cacak Sapegurun. Ang Cukro. Suwe gak tau ketemu. Kabare sampean ya apa?
Sing mau delok iki apa? Pangga sehat. Wong jenenge wong Sekti Mandra Gunawa. Iya, aku percaya. Kang, mapan kebeneran ning tengah alas kene aku ketemu karo sampean. Kira-kira aku njaluk tulung nang sampean ono gelem apa ora? Yo jelas gelem. Elek-elek awan dhewe yo tau tunggal tak perguruan. Nek sampean wis ngomong kaya ngono, berarti sampean wis ngaku dulur karo aku. Aku arep ngomong bareng sampean. Dina iki ning keluargaku lagi ono kena pagebluk. Lah, pagebluk iki sing isine adikku Aguna iku dituduh barek Pak Lurah nyolong anak pala ing desa Tandang. Tamat cerita. Dekne sampean ngerti sing nyolong Dudono. Lho nek sing nyolong jelas ngerti. Wong ceroboh. Sing goblok iku lurah sandane. Kok sampean ngomong sing bodho Lurah sak andane iki? Yo jelas wong sing tak omong iku dudu Aguna. Wong aku ngomong Mahabara kok lapong belakangan. Ora usah aku ngomong ning sejatine aku ngerti. Gorong sampe aku nuduh karo sampean sama wis keperucut omongan. Terus Yo kro. Lek adikku dituduh lek ora iso mbalekno anake Pak Lurah cilik 3 dina gedene seminggu, adikku dikethok bolone. Aku njaluk legone atimu balekno anake Pak Lurah. ora iso. Aku nyolong anake Wak Lurah iku ya totoan nyawa. Nek semisal ana wong kampung ngerti apa ya gak bongko aku digepuki wong kampung. Kok iso-isone enake cangkemmu ngomong koyo ngono. Lek tak jaluk peksa. Tetep ora iso. Oh. Anjukro. Tentokne papan kene ora. Podho siswane Bapak Guru. Lek biyen ning ngarepe Bapak Guru aku sik duwe wedeni. Ning saiki wis sapejajar barek aku. Ayo. Podho arek pegurune. Ora usah adu jepret kulit. Dol tinuku adu kasten barek aku. Tono aja gawe jalan. Tamane ora dodone ceroboh. Kate aku dilosok merguru nang kon slametan. Cokro, durung biblek kulit mesti tinggal dalang colong keplayu. Aguna, on sik pengen bales, pengen nyekel semaling. Pengen cak. Toto caca. Ayo cak. Kok iso? Oleh ku mlayu kok moro ke taman wong kampung aku digepuki nganti kaya ngene. Wis, tak nyelametno awakku sik. Waduh, yo cak sampean pendekar. Aku pegel kabeh ngene cak. Pegel aku tutuk sampean sampe ya Allah. Lho, Kuwater ya. iki kanggo awakmu mbek olahraga. Aja mangan turut tok arek ning omah. Aguna. Delongen. Musuhe cacak iku mau. Pelayune kipat kuping, sempoyongan sampai mlebu alas. Jati sakmono gede ditabraki roboh kabeh. Umpama ki awakmu sing nabrak jelas mereteli awakmu. Temenan cak. Ada jowo, aku dibandak. Rungokno. Yo cak. Jati sing ditubruk sampai roboh kabeh. Awakmu dadi saksi. Yo cak. Disekseni geger kelawan pater
suket lan gegodhongan. Desa kene iki tak jenengno Jatirobo. Kotaku. Ayo, tonton terus. Cokro. Ngaku lek kalah karo aku, mung ngomong kalah. Aguno. Ana ndeleng dhewe playune. Sempoyongan. Sampai ngiyak-ngiyak ning gone pari-pari karo wong sing nganu beras iku ditabraki semburan gak karu-karuan. Parine murat-marit. Awakmu sing dadi seksi. Aku dadi ya, Le. Disekseni geter kalon pater suket lan gegodhongan. Desa kene tak jeneng tambak beras. Toto. Ayo, Cak. Takoni pancen kon pendekar pengpengan. Wong nyatane awan dhewe ya tau kula wentah dadi sijone padepokan. Nek pancen kon sekti nyoto-nyoto wong sekti. Ning gunung ana ontong. Kate aku sen lek nang kono kon iso ngerti. Takoni temen kon pancen pendekar. Tola kayak entung ngono sih. Mau kok nyekel ra gelem. Melayune klemar, klemer. Kok banteran kono cak kono pendekar lah. Rungokno. Kondro. Pas mlebu kampung metu kampung, metu pasar, dhek digebuki wong kampung. Koyoke abu kabeh. Iya to? Aku kabeh menan rasa. Sing di kono mau sing dhek dikebuki kaya ngono abu kabeh bakal taweki jeneng. Besok ana rejane jaman tak jenengno Desa Kabuh. Ning pindune ojo rame-rame. Wong durung ngeteni musuhe Cacak. Lek wong sing sekti mandraguna percaya, lek kanggo awakmu mesti ora percaya. Delengen. Musuhe Cacak mlebu sak nang jerone ontong. Iso wong mlebu jerone ontong. Oh iso. Yo logika cak yo gak iso cak ning ngono. Logika, kon gak iso. Iso wong mlebu nang sentong kamar. Yo Cak. Ojo kuwatir. Elekno Cacakmu arek peguron. Oh iya Cak. Delengen saka kene tak klebonane ning gone ontong. Engko wis areke modon. Cekelan balik sarungmu. Siap, Cak. Ojo sampe ujul. Aku menan iki, Cak. Kalau sampai kenek kon yo. Rine kon. Ayo kon yo. Cak sarungku, Cak. Dibawa pisan bae, Cak.
gunung kan gobloke kari nyekel ora iso. Kowe tak iku mau tak cekel tak teleni. Mbok yo tarikane cek rutone wong iku cak. Oh enak nyekel. Kon gak ero ah. Kupingku dublek damput. Gak ero jasane kono. Iku sarunge peninggalane bapak. Iya cak. Nek sampe ilang mesakno. Kon sik wani. Wani cak. Ayo duper. Ayo cepat. Yo bro. Ojo melayu. Apa ngene iki patrapi satrio. Ayo. Lek on manut tak jaluk anake Pak Lurah. Ora bakal tak kekno. Ora kok ulungno. Ang joglo. Dino iki aku tetep mentolo karo awakmu. Ngalon hadamu kuat nadai aja gak sembah dramamu. Wayahe cacak tise gak ono. Iya cak. Ya, krek. Tapi selumpuh iki. Iya cak. Pak Lurah, monggo. Menjangan. Inggih. Iki adikmu tawane tempo piye? Nggih, apunten tak derenge Pak Lurah. Aslinipun sing nyolong niku senes adik kula. Lek dudu adikmu sapa? Sampeyan kok. Pun, aja dikepuki, Pak. Wis bocot kabeh ya. Ora. Aku ra teni kebuli. Ning anakku balekno. Kula niki kula warasne napa kersane ngeten ngatos biar ludruk mengke. Yo, warasno no anakku kok ora ketemu kok. Anu mboten cah diwarasne mengke ben tulungi tiyang mriki. Aja yo ngesakne. Mboten. Warasno sik. Kaya tunggal guru. Tunggal guru ndi ya? Omahku Gresik kowe Jombang. Aku pindah Surabaya. Ya apa? Sik. Anake Pak Lurah kekno. Gone Anakku balekno sik. Le. Yo untung ora tak pateni. Lah nggih, Pak. Rene, Duk. Aduh. Lho pun peninggali kula niku. Seneng ya seneng tapi carane ya ora ngono. Kudune dilamar api-api, anak malah mbok colong. Lah nggih. Lah kula Ngene. mboten trima. Sampeyan wis ngakoni salah. Ya. Niki tasik dulur tunggal bulu kalian kula Pak Lurah. Nggih ngapunten nggih. Niki yogane jenengan sampun kepanggih. Sameneika tetep sampean pas jodoken kalih niki napa pripun? Piye, Nduk? Kowe seneng? Seneng tenan apa ora? Hah? Boten. Mboten. Kok mboten piye to? Mboten solitari opo piye? Niku mboten nyolong kula kok. Kawitane nyolong, suwe-suwe gak nyolong. Ojo nyolongan ta, lek seneng karo ora wedok kudu dilamar sing apik-apik. Dilamar iki wong tuane. Sampeyan niku. Sulastri iki ndek wong tuwa. Pak Lurah, Piye? niki sampun paripurna. Yogane jenengan sampun kepanggih. Niki sampun sadar. Niki kena sing darani geger kidung Gunung Pucangan.